Woro-woro dumateng warga Ngayogyakarta. Sakmenika wonten wabah penyakit ingkang nami virus corona utawi COVID-19. Warga Ngayogyakarta sampun kathah ingkang nandang penyakit menika. Monggo sami ngati-ati lan waspada. Tandha penyakit corona: benter, watuk, pilek, lan sakit tenggorokan. Ingkang awrat inggih menika sesak nafas. Penyakit corona nular mawa cipratan watuk. Kangge nyegat penyakit menika, monggo nindakaken 3 cara. Ingkang sepindah, ngirangi kempal-kempal kados arisan, cangkruan, lan rapat. Ampun tindak dumateng papan ingkang rame kados lokasi wisata. Tindakan menami wonten perlu ingkang penting sanget. Bilih kepanggih tiang sanes ngatur let paling boten 1 meter. Kaping kalih, jagi kasarasan kanthi dahar ingkang bergizi, olahraga 30 menit, cekap istirahat lan penggalih semeleh. Kaping 3, perilaku hidup bersih dan sehat. Cuci tangan mawi sabun lan toyo ngalir ingkang asring. Menawi watuk, tutup nganggi lengan inggil. Ampun nganggi telapak tangan. Menawi watuk, ngagem masker supados boten nular dumateng tiang sanes. Sauntara kirangi antuke salaman. Ampun ngusap mripat, irung, tutup menawi dereng cuci tangan. Ingkang sakmenika nembe gerah, monggo istirahat. Ampun tindak-tindak. Ngunjuk obat, dahar ingkang bergizi, lan ngunjuk toyo petak anget ingkang kathah. Menawi wonten tondo sesak nafas, enggal tindak puskesmas. Kagem balita, lare-lare, ibu gerbini, lan piantun sepuh, sauntara wonten dalem kemawon. Mekaten woro-woro, matur nuwun.